sasampunipun ingkang putra pun cakraningrat jumeneng adipati wonten ing Ngunureh, kula tansah nyuwun pangestu wonten ing ngarsa dalem. Mugi-mugi anggen kula jumeneng wonten ing Kadipaten Menureh menika tansah pinayungan dening Gusti ing Maha Kawasa niku. Yongger punika uga tansah nyuwun marang ngarsaning Gusti muga-muga anggonira madhek ana ing Menureh iki langgeng wicaksana lan tansah kanggo warga ing Menureh kene supaya tentrem ayem. Aja nganti jeneng sira nulat marang kadhangira pun yudaning radya nggir. Ibu tansah ngamping-ampingi jeneng sira. Inggih. Ibu go tansah mengestoni lan dongaake nggih. Ibu ayem tentrem kok ana ing kene. Nanging sanadyan ana kene ayem tentrem dikepiye yudaning rat uga kadang tuwa. Mula ibu uga tansah menggalihake kadang nggih. Muga-muga si yudaning rat kadang tuwa bisa bali ana ing kawicaksanan minangka jejering adipati ya nggih. Inggih. Inggih Ibu. Sanadyan to ingkang putra pun cakraning ratu kita tansah kemutan dateng Kang Mas Dipati yudaning rat. Kepengin sanget Jeporo kalian Menureh menika manunggal tetunggalan kados dene rumiyin. Kula menika putranipun Ibu, Kakang yudaning rat ugi putranipun Ibu. Nanging badhe kados pundi? Tasih rumaos wangwang raos ing manah kula menawi midhangetaken unjuk atiripun para kawula ingkang sampun paring pangandikan utawi matur bilih Jeporo menika kawontenanipun saya bosah basah pranatanipun menika sangsaya gegirisi para kawula kathah ing sami nandhang kasangsayan. Ya kula kagem dipunggalingipun Ibu nggih. Inggih. Kula aturi semene sawetara nggih Ibu. Ya nggih. Kakang tumenggung wersaya wonten diwalang kang adhawuh Kanjeng Adipati. Usawatara ingsun jumeneng ana ing Kadipaten lan akeh para panggawa pangembating praja kang padha nindakake wajib. Sira ingkang ingsun dawuh mangreh para kawula nara praja ingsun daya-daya pengin mundhut aturira. Kepiye? Kepiye padha tumata pranatan ing Kadipaten Menureh? Nggih, kepareng kula badhe unjuk atur bilih kawontenan para kawula ing Kadipaten Menureh sak menika sampun saek-saeka kami. Amargi menapa? Ing saderengipun panjenengan dalem jumeneng wonten ing Kadipaten Menureh. Lemah-lemah ing tlatah Menureh menika sami nela. Lajeng awit saking mundi dawuh pangandika nandalem, kula lan para nayaka tuwin sentana ing Kadipaten Menureh sami mangun bendungan-bendungan enggal ingkang andadosaken saben-saben wonten ing tlatah Menureh saged nuwuhaken wulu pametu ingkang sae. Lan malih wonten ing tlatah Kadipaten wewangunan sampun kawangun kanthi endah boten wonten kawula ingkang cecingrangan. Karepu para kawula cilik ora ana sing padha kekurangan. Inggih boten wonten. Syukur. Syukur yen ngono. Lan samengko aku pengin undut unjuk ature Rangga Sempalih. Piye Rangga Sempalih? Nggih. Parang matur wonten ngarsa dalem. Adipati wonten Manureh wonten sanes Adipati Cakraningrat. Kayuwanan wonten Manureh menika para prajurit sami siaga ing gati sawega ing diri. Ya. Mboten wonten ingkang nguciwani. Menawi to sewanci-wanci panjenengan dalem dawuh dateng kula utawi wonten payo-payo wonten Kadipaten Manureh wis panjenengan dalem kula aturi lenggah ingkang prayu. Jo. Ngene malah miturut ature prajurit pangisepan ngandhakake kalamun akeh para kawula sing saka Jeporo kuwi padha ngungsi ana ing Manureh. Panjenengan lan pawarta ingkang kula tampi.
leres. Kakang Patih Maudara kelawan Nyai Maudara dipun lebetaken pakunjaran dening Kanjeng Adipati Yudaning Rah. Patih Maudara dileboki pakunjaran. Nggih. Perkarane banjur apa ki mangerteni ora? Kakang. Babakan menika kula mboten ngawuningani awit palapuranipun nembe kewolo Kanjeng Adipati. Yen ngono pancen Kakang Yudaning Rah kuwi saya ngombro-ombro tumindake. Sanadyanto saiki ing Kadipaten Mureh padha makmur panguripane. Nanging yen ton Jepara kaya mangkono isih sedih rasane atiku. Muga-muga mengko kaon kahanan ingkang dumating Jepara kuwi endangku. Lan aku ngerti. Kowe ngerti sing jenenge Kerti Windu to? Nggih, kowe mangertos. Ya kae. Manungsa sing gawene ucuk-ucuk kawan Kang Mas Dipati Yudaning Rah. Leres aturipun jenengan balep apa aku dhewe ketemu kawan Kerti Windu mbok menuh pitono gedhe kang bakal tak tumrapake marang dhewe. Parwo kula badhe matur Kang. Sapa kae? Menggung mersaya. Nggih. Paturi muningo kula prajurit manamping sampun mangertosi barisaning kathah bergodo saking prajurit Jepara sampun ngepung wonten tapel wates Kadipaten Manurah mekaten atur kula nyuwun pamit siaga gati Adi Rangga Sempali kula wonten dawuh isi ana laku lan siagakno para prajurit ing Kadipaten Manurah kaya aturmu mau mekaten yo bareng kula nyuwun pamit. Yun tambahin mengistu. Warsoyo. Adipati. Pancen ora kena dirasani. Tumindake Kang Mas Dipati Yudaning Rah. Samengko malah wis utusan ngeraboso ing Kadipaten Manurah. Mula Kang Soko kuwi aja wedi kang ilat. Pandeganono. Yun tambahin pangestu Kanjeng Adipati. Kula nyun pamit. Ibu. Semoga sing cowok teni kabupaten. Elit iki lagi. Apa aku guru omong apa enek kok malah mbok salahke. Opone? Mbok anggap aku ora ngerti kowe. Ora ngerti bapak-bapak ya pancen kowe iki ora ngerti. Yen ora guru-guru pokal gawemu. Kanjeng Adipati Yudaning Rah ora bakal tumindak kang kaya ngene. Alah sing kandha sapa? Kasunyatane kaya ngene sing kandha sapa? Anding panguwasa ya sak karepe. Kowe wuta wewe. Wuta melek mlolok ngene wuta. Nek kowe iki melek sawangen. Lah yo kan sing mati ni kowe kok. Eh, ngerti yo. Piye? Dina iki aku ngundi dawuh Kanjeng Adipati Cakraningrat yen to aku kon nugil gulu. Ah, kaya cacing.
acate kowe dikidak kloket aku kon meneng. Ya wani to le. Aku yo tilas prajurit te, prajurit te. Ayo. Masu. Maju lo. Se. Pasot. Wanimu kamburi. Kamburi bang, kowe tak gebok mungker ya kena. Ora apa? Ora apa-apa no. Popoe ora no. Loh. Wis wani. Wani. Ayo, prajurit kok ora wani padake kowe. Kowe wani. Loh. Ketiban bindiku remuk raimu. Ayo, maju. Ayo, ayo. Wes. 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 Kowe lice. Agamanmu karo gaman kowe dawa gamanmu. Ya kowe menang. Karmu we. Ijol gaman nek wani. Dawa gamanmu ya aku kalah biasa. Ya ngono ijol. Engko nek dawa nggonku menang nggonku. Iki jalan jare oleh. Oh, sukuan. Iya. Aduh. Budi. Banyak ku kene, Le. Engko raco nyabegi omah iki. Rono. Wes. Ucok. Was, hus, hus. Was. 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 Gamanku dawa kok yo jek kenthaki piye? Tak tinggal mlayu kowe. Mlayu. Waduh. Se, Mas. Nggih. Kowe rono aja kroyokan nek wani aja kroyokan. Aku siji-siji. Ha satriya kok. Ayo pilih aku to, Kang Mas. Ha satriya yo aja kroyokan. Iya, saiki pilih. Iki. Ora. Lihat aku. Aku aja cedak-cedak kowe rono. Oh, perjuru ora wani gelut. Lah kowe kok kelipe aku. Iya to. Tak pernah sik. Wes, ha, wes. Was, wes, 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 aduh. Aduh. Hehehe. Se. Wong iki nek nggawa gaman karo wong sing ora nggawa gaman iki ana pranatan. Ora kena dipateni. Pranatan sapa perang ini kalah karo menang. Ning kene aku wis ora nggawa gambar. Ora iso, wong sing rusak pranatan dapuranmu ojek nek kris, Dik. Ayo. Tono pandelmu. Ning iki cendhak iki. Ayo wani ora? Aduh. Ayo kene situ. Aki cendhak. Os. Wut wut. Aduh. Ora kena. Ora kena wong karo nggawa ora gaman karo. Kudu sekseni kawula Jeporo karo kawula Menoreh. Apa? Wong nek kaya kowe iki apik pentuke ae. Waduh. Waduh. Aduh. Hai. Pinter kowe, jagrane ngerat. Wis ngerek gendiro, tondone kowe bakal perang. Wani karo Yudhane ngerat. Anggep mopo kowe? Kang Mas Yudhane ngerat. Nggih. Yen tenanipun ngaten, cakrane ngerat no bekti dateng. Kadang werdo nggih panjenengan. Nanging jebol wong tuwa ora kena dibekteni. Ora kena kanggo patuladan. Tumindake sawiyah-wiyah ngawur ngawu gawar. Daniel. Wonten menapa? Tak dadaki. Tak blakake ono kirim. Kenali. Pancen aku ngarepake menote. Pak tak bleget dadi siji karo Jepor kadene. Sampun kula temoho pancen mekaten. Kula sampun ngertos.
wiwit nalika pisanan panjenengan ten sarujuk menawi kula jumeneng adipati wonten Menureh menika aku wis ngerti yudaning rat yen temangkono temtokake ing kene manteman saka Menureh. Aku kudu melu cawe-cawe. Sababe? Kok kowe melu cawe-cawe? Aku ora trimo tanah wutah getihku dienggo wong jag-jagan wong wengis kaya kowe. Dudu prajurit. Wewani. Aku wani. Hmm? Aku ora bakal mundur sadurunge kowe ketekan patimu. Cobanen. Yeah.
Dadi kowe api-api dadi wong lanang. Kowe arep wani karo adipatimu. Saiki yen to kowe ora teluk mati tak sembadani. Manut lho manut. Piye? Kowe iki harus sak pungkurku tak rasani, tak rewangi aku ki mati kowe. Bot-bote aku ki tresno karo kowe. Sik talapani sik semuk. Piye? Panjenengan tresno kalih kula? Sik kira-kira ki nang kene rada suwe dadi sing mati ki rada cucuk. Piye? Ki nang kene iki guru anane guru wong loro tok aku karo kowe. Dadi rasa isin to. Kowe umpama tak muktekake dadi garwaku prameswari. Piye? Lah panjenengan niku tresno kalih kula saestu? Piye? Saestu tresno kalih kula? Lho piye to? Tak rewangi kowe ribut-ribut iki aku tresno karo kowe kok kepiye to kok? Ya. Gelem ya. Menawi mekaten kula kersa kapundhut garwa. Kowe gelem. Oh, wong ayu, wong ayu. Panjen aku tresno tenan karo tak mok. Ah. Atur remut. Monggo Kang Mas. Sesarengan kalian iki ngrayi. Manunggal tunggalan antawisipun menoreh kalian Jeporo Kang Mas. Monggo. Tak aturi wungu Kang Mas. Kang Mas yutane ngrat. Kang Mas. Yen sakrane. Wis putih. Wong no wis dadi pesine Kang Mas. Hati-hati yang hati, kok ratu pindah di jangkauan. Kakang Wersoyo. Iya, tiba-tiba tahu kajeng hati-hati. Ayo, ruktinan Kang Mas Tiani Ratu. Iya, iya. Ronggo sepali. Gini. Gomlek. Pramesti. Yen ora kleru. Patih. Nggih. Leres. Sanadyan tata gelar kowe wis merjaya Kang Mas Dipati Udaningrat. Nanging ewa semono ndak lilakake jalaran saka tumindake pancen kaya mangkono. Aku minangka kadang sing luwih nom prihatin marang tumindake Kakang Dipati Udaningrat. Nanging mono wis dadi pesthen dheweke kudu temekane prayoga. Mula Kang Soko kuwi Kakang Wersoyo. Nggih. Kanjeng Dipati. Ronggo Sempali. Nggih, Dawuh Talep. Ibu Kanjeng Dipati. Nggih, nggih.
sineksen para prajurit ing sami jebabah depani lemah. Ing sami sabelo marang ajeng kautaman ing wanci menika kula badhe prasetyo. Badhe madeg adipati wonten ing Jepara ananging kanthi swasana ingkang ayem tentrem. Mugi-mugi sadaya tumindak ingkang mboten sae. Sadaya pakarti ingkang nalisir saking anggraning kautaman. Sanadyan to beda warna, beda bangsa, beda nusa, ayo padha manunggal tunggalan. Saking kaluputan kapan dening sampun garing pangaksana.